utawi saking Solo Jawa Tengah. Menika gembong-gembonge sinden, babon-babone sindene Surya Buana ingkang terkenal donya nganti akhirat. Menika nembe kemawon Bapak Ibu nembe kondur umroh. Sinden menika nembe kondur umroh saking Gumul. Ya najake cantiknya sinden Surya Buana, babon-babone sindene Surya Buana. Yuk kita panggilkan ada sapa jenenge? Jenenge sapa? Iki biasa iso. Sapa? Oh, ngapunten rada mrongos iki. Yuk kita panggilkan ada Engkes Nuli sebelah mongah-mongah Surya Buana. Sumur iki ra iso to nembang nek ora iso nembang sing apik kowe ra iso lagune tepek apa lagune tepek tepek kok tepek tepek kelambemu iki benakno sik ra iso to lagune tepek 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 Assalamualaikum alah Sopo? Iki lho. Kenal kowe. Moden nggih. Moden patakmu iki. Wong bewok moden. Nggih. Namanya Mas. Anu nggih, iki moden anu jenengan talken Mas. Namanya. Oh, jenenge Tanto. Cindele tadok. Wong ning kene lho, wah, kadine isinan. Wah lho ning. Aja ngalih jenenge Tanto. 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 Ya Tanto. Tahun wingi kita juga di sini. Iya. Cuma bedanya panggungnya sing tahun wingi pencador nek kono. Wis dudu pencador. Panggungnya ekstrim. Ya ekstrim. Iya. Saiki panggungnya rada biyen panggungnya terasering. Ah ngene. Yo. Saiki. Mbak dari mana, Mbak? Loh. Oh dari gunung, dari gunung. Tamunya berarti bermacam-macam dari negara. Yo, no sing saka kutha. Oh, saka desa. Tapi ganteng-ganteng di sebelah kene ganteng-ganteng. Assalamualaikum. Enak piantun sepuh tangane mbok sing kurang rame, Mas. Dibong. Assalamualaikum. Iki Kalem iso to ra? rombongan jambur dari Sekar Gayatri, Mas. Kayak anak Anggi. Anggi orang-orang karo calon manten iki. Sapa iki Rizky. Ya. Terus kae heran orno. Wong yo jenenge seniman tamune yo orno. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Mas. Iso kok pawon barang iki mau. Rono lho. Lho tamu. Salami pangarepane ibuke, Bu Akari. Sing ngopene karo awakmu jane ram lho. Oke, ya. Minta lagu apa, sayang? Digeret Rono. Nah. Rono. Anu, Bang. Iki mbiyen mlebu rumah sakit. Oh iki. Heeh. Sampeyan mlebu rumah sakit gara-gara nulik, Bu. Ora. Terus anu njaluk telepon aku langsung mari Mas iki. Ngono. Jare Yayang. Monggo. Bu niki mbakku lajeng telepon. Lah marah ya nganu kan lagi nandang gerah. Ya aja mbok getak lara neh lho iki. Lagi kok. Tek kalem. Ya, rasa ngono rumah tau. Iki lho bos sing wong wedok gaya. Apa yo? Wong wedok wis melu meneng lho. Potongan kok rengkek. Iya. Ini katanya dari Al-Qari. Iki biyen sing lara, Bos. Lara terus telepon iki ngerti lek iki penyakite padha karo iki to. Dadi diceluk. Ora, lara to, Bang. Maune jantunge didit ngono. Jantung apa didit arep layon apa piye? Mbok Bu, ana Yayane Bu, Mbak kula jeng
nelpon. Terus WC ora iku lah malah malah nemen malah lho mriki riyen ngono denyut nadine gak enak. Gak usah malu. Ini saya spesial di mboten napa-napa niki mboten nyatrek menampun to. Lagunya mau apa? Oh, suwi. Ya kalem to, Lik. Ya mbiyen kalem. Jare aku kok somben ngene anu Alkari lho. Nyanyi, yo kalem didampingi. Miki diparingne golekne mik kono lho. Mik Weh, ora tanggap blas. mesti njaluke qasidah. Ora mesti. Kowe karo lak qasidah. Lah wong nggone Yahyai wonge pondokan kabeh. Tenan kene ana pondoke enggak sih? Awakmu jare duwe pondok to? Pondok apa to, Lik? Dahrul Nikmat Al-Desar. Aduh. Apa? Apa? Apa pondoke? Iki lho pondoke apa kok? Pondokmu napa? Kowe namung ngopo-opo cangkem asin. Bar nguyuh malah. Wis wirem to lagune apa? Mike wi weno. Lagune. Kula nderek mawon. Nderek mawon. Kenging damel tangga kula. Lho. Pokoke sing nyanyi kudu kowe. Heeh. Ngono kuwi kudune niki Bu damel tumbas obat ngono sinden Berarti podang kok. judule Tombo Moto ya. Siksa kubur malah. Nek ngono lagune apa? Kowe nyanyi sik kok, Dek. Lah aku lembuka. Kowe ngetokne HP, Li. Tane ate. Nyanyi sik. Lagunya yang gimana oleh grupe cah nom nanti lagune sing rame. Iki piantun sepuh ibu-ibu iki kene karo Bu, aku. lagunya Iki siksa Sisan. kubur. Yo liyane. Lagunya Bapak Ibu oke wes. Urung oke. Jo kalih. Pun jenengan teng mriki mawon, Bu. Wong kene dhuwit dikareti. Nanti to. Sik to sabar. Ah ditabuh. Iki lagune qasidah, guys. Ya, wis entang apa lagune?